Ya kene to. Menawi ingkang hafal tembangipun sareng-sareng. Sareng-sareng, monggo. Panas mlaku orang kanggo payung sandale diseret dramaane lentur Surabaya geger ngungsine dua kali lah Madiun Jakarta dirukun tetap merdeka. Yuk. Panas mlaku orang gawa payung sandale diseret dawaane lentur Surabaya geger ngungsine Madiun Jakarta dirukun tetap merdeka. Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Lah kuwi pesan morale. Leres. Mula gen tembang niku sok kala nggih sok damel panutan to, Gus. Leres. Nggih. Panas mlaku ora gawa payung sandale diseret dlamaane mlentung Surabaya geger ngungsining Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Apa wae kuwi ora kok kudu gawe okol ning gawe akal. Ora kudu ning dhuwur ning sakala ya ning isor. Iki to, Gus. Ora mau ngangge otot ning ngangge otak. Wah, itu loh yang saya maksud seperti itu. Lah mula ngeten iki, ora kudu dhuwur ning ya sakala cendhek. Nggih. Ngaten lho. Padha ale niku to. Ora kudu ning dhuwur ning sakala ya ning ngisor. Ora kudu wong sugih ning sakala ya ngrasake ora duwe. Isone sugih gumantung saka mbiyen perjalanan ora duwe. Mula eneke sing dhuwur mesti ana sing ndek. Ngono lho. Lah nek awake dhewe jejer wong loro sing tengah sakmene iki malah kaya sales tremos. Lambene ora. Cocok iso kene. Kene ak penak. Iki dagelan loro anarkisme to. Aku nek ro iki gemes ya, Mas. Piye to jenengan? Ora ketok sing ning iso. Lho, ora ketok. Lah ngopo to dadak nesu barang ki? Awang suwe ra ketemu ki ayo sampean aja nesu. Memang pada malam hari ini adalah spesial bagi jenengan. Ayo. Iki engko jenengan kalih Mbak Lurah dan juga segenap panitia khusus Mbak Eka ora oleh mulih. Lah napa Mas? Ku arepe dienggo campuran pakan lele ning mburi kono. Sia-sia. Kene nduk cayu. Waduh, kowe aja sia-sia. Arep kepiye ki ya wanita. Wanita ki wani ditata, aja mbok sia-sia. Ya nek kowe ora tresna, balekno marang wong tuwa. Kowe ngelingono yen biyen mbok tembung lara lapa, kuwi ming belani apa? Nek kowe ora tresna tinggalen lunga aja mbok gawe gelo. Yen pancen kowe tega mentolo titipno ning bali desa. Ndek iki tak titipne bali desa malah direbut kami tuwa. Ngono ora kok iso. Kene nduk. Kok iso kami tuwa barang. Kalau sadi. Lah Eka. Sampeyan wit mau digoleki karo Pak Lurah lho. Ditakok-takone Pak Lurah. Bangeten ora kaya kowe kabeh. Lah ngopo to, Mas? Kang Masku sing tak tresnani minangka seniorku ngono ya. Kok bangeten kowe
Aja nangis. Aja nangis. Pak Lurah, Pak Mitua, Bu PKK kabeh lho aku teko dimanggakne kon njero. Ya aja. Kok kowe kabeh warga masyarakat lanang wedok padha guyub rukun padha ngenekke aku. Lah kok kowe wong loro padha suyang-wiyah marang aku padha lanang-lanang dhewe kowe lanang-lanang dhewe kowe lanange jagat kowe nek kene lanang ora mung kowe tok nek kene Pak Yoyo ya lanang masane apa masane wis lakoni. Iso. Kowe iki omong kok angger ora ana rime bablas wae. Aja nesu. Awakmu lek saya nesu, nesumu saya nemen saya ndek. Iki rumuse sapa? Ora nek rumus ngono kuwi. Andek iki tahu petuk kula niku rong bengi ya Mas. Angger ketemu nesu, angger ketemu nesu, angger nesu. Lah sisa piro? Ora sembrono. Ngene lho, ya pangapurane sing gedhe ya. Ya wis tak pangarupamu sing gedhe. Pangapurane kok iso pangarapura mapahmu. Iki pancen yo dulur kula nang ngono kuwi. Pak mapunten lho ya. Pak mapunten, Pak mapunten. Pangapunten. Ayo tularan. Sliramu ki wis tak jeni lho. Sliramu wis tak dadekno pepundanku, leluhurku sing tak senani. Bocah kira nesu lho, lek nesu irunge malah gedhi ngene iki lho. Irung jamu kuwi. Kok kuwi gelungan kok irung kok iso. Ngene lho, nun sewu Mas Cahyo. Sampean karo aku ki lak wis ditresnani Piyayi Ngampel. Enek nggon ngene iki kepiye momentum yang seperti ini bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin. Ya kuwi. Berarti muninah ning kuping bengeng. Nah ya nah rasa nemplek ning kuping nyapa to. Nek aku jane karo sampean ki ya kangen. Nun sewu Mas Cahyo. Siap. Kalau wingi menika lak kepanggih. Nah. Kula nu kepanggih niki njur ketok-ketokan mawon. Kok saged? Nggih, kula ki angen-angen umpama bojoku sakmene, ndahne aku senenge. Kok iso? Ngejakne ndi-ndi ra isin njaluk tak panganan sak wayah-wayah ra isin. Njaluk jajan mandeg sak nggon-nggon kula ya ra isin. Betul. Nukokne klambi keciliken kula ya ra isin. Mergo bocahe pun cilik. Leres. Tur melih niki iso ngirit nek omah-omah. Kok iso ngirit? Kula jak numpak bis sumber kencane paling ming bayar separuh. Nyapa kok Ora mungkin dihitung dewasa kan ndak mungkin to, Mas. Nyapa kok gak mbok dai tas kresek irengan. Bojo apa daging korban? Bojo apa daging korban? Ora, maksudku tak jak ngirit ngono lho. Ngirit kok iso dekno setengah bayar setengah ora dibayarno kok nek koper ngono. Padak apa? Wah. Rasa ngene aku. Rasa nyenggol aku, rasa demek aku, aja nyenggol aku, aja demek aku. Tak cipok borok malah. Kok iso galak Ram. Kae ka. Lek pancen loro iki pancen kabeh karo sampe lek jahat to. Jahat Ki sejatine sing tresno banget karo kowe, sing gemati karo kowe iki aku. Alah, kono ben dadi korban berikutnya kana. Pak, bener tak tutun biasmu. Emang ngene lho, Kak. Oke, pripun to Pak? Ya pripun to Pak? Omongane dalang wis manis-manis ngono kuwi. Layakno sinden entek kabeh sithik. Ora kok ngono, Pak Yoyo ki Pak dosen mesti bijaksana nek ngendikan, mesti iso nengahi nek enek daredah sing piye kudu iso nengahi. Ngene, saya mau rungokno, mau magrib teko kene ning balik desa. Aku medun ki ora nakoke, Mas Klitik pundi, Mas Kluthuk mboten Pak Lurah niku. Sing digolek Mbak Eka pun rawuh napa dereng. Masyaallah. Aku ngomong, aku mboten ngertos niku. Lah napa mboten sareng kali Pak Dalang? Mboten anu beda piyambak. Ya ampun, mangke tulung mang sampe Mbak Eka nggih Mas Cahyo. Menawi sampun wayang kok Mbak Eka mboten enten acara, kasuwun mangke tindak wonten dalemipun Pak Lurah. Alhamdulillah, berarti tresno tenanan. Kupingmu Nika saestu nggih. Saestu. Alhamdulillah nggih. Kagem napa tinggal Nggih mangke dados anu dipun tanggap malih menghibur napa tanggapan ngeten Pak Lurah ngendika mangke setelah wayangan jenengan diaturi tindak wonten daleme Pak Lurah. Pak Lurah kagungan putra to. Nggih. Ben sampean apa jenenge putrane Pak Lurah seneng ora gampang nangis, sampean arep nggih seret-seretan putrane lho. Nggih. Genep sak minggu bundas gitu ya. Mau malah anu Pak Wo yo ngendikan kok. Pak Wo. Niki kene jere dadi kenang-kenangan ning prapatan kono aku arep dicor sak ndasku ngono. Aja nesu ngono to, nesu. Kenapa pisan diseret-seret dicor pisan gen awet. Nyapa nak? Cok diakrik. Kok sing kacane. Apa? Nek ngene iki ndelok situasi lho. Haluamu ra pas e. Wong lek ngene, wong lek ganteng-ganteng ngono kuwi gampang larani wong wedok. Wong malah sing elek. Mesti awakmu ora. Alah, sing lanang barang kaya kapur barus iki mosok ya arepe doyan. Awakmu mesti tresno karo aku. Tenan ya, berarti mau mung apa kuwi lairmu tok, batinmu mesti ora karo aku. Batinku tenanan. Wis ngene, Nduk, tenanan. Aku timbang mesakne jenengan. Kok mesake piye to? Ya tresno tenanan ora tok mesake ngono lho. Daripada sampean kloro-loro, tak rabi ya aku wis dibojo. Sampean ku rasah mulih ku tak rabeni karo Satimul.
Gak sama? Satimun nih mamah pure gawe mie malah sak omahe dikobong ning ngono. Pure nesu Satimun. Apa nek karo aku? Wes pokoke sehat ya, aku seneng. Ya paling ora tak dudoke rasa tresnaku. Piye carane? Tak rung bengi ki ana ngampel. Mbok apa mbok kom Tak rung tak gandrung. Oh, ketek ya. digandrung. Lah iya. Awakmu gandreng aku. Gandrung. Iya iya. Kowe ki ayu Kita yon wis endek kopon lho. Wong gandrung kok. Gandrung. Ya wis. Muni karo wong wedok kok kopoken. Kowe iki jane tresno tenan apa ora karo aku? Gandrungan. Gandrungan. Aku apa sampean? Ora tresno. Aku tak pilih iki lho, kenangan beli desa. Untungan bali desa Kabeh dilokne lambe. Ngene iki lho. Kabeh masakmu genek sing bener wong wedok di matamu. Kowe nek nyawang wong wedok lewat teko ndi jane? Hah? Ya mek bos. Kabeh ning matamu kok genek sing apik. Di matamu semuanya enggak ada yang bener, enggak ada yang cantik. Matamu lek nyawang ning ndi jane? Kapok. Ayo matamu lah. Kowe kuwi kok Lah ya kae lah aku. Maksudnya nek wong tresno di mataku. Rono kan omah. Ya Indonesia ning ora kok penekanamu ki terus kaya wong nesu ngono kuwi kok. Ya. Ngono. Saketek nek kowe aku. Tenan. Padune WA-mu ora tak bales dek. Oh kowe WA iki to? WA aku. Oh, ceritane iki anu to. Dek. Jebul kaya ngono kowe. Aja kaladi we. Kowe WA aku. Lah kok mbok WA karo aku Bosku mau. ndelok iki. Lho, Lho nyapa lho takane kowe tenanan WA marang aku. mbok singkatmu to? Piye lek WA dhewe piye kowe? Tak WA ta kowe? Piye? MNNDI ya. Apa kuwi? Meneng dia kuwi ngono. Terus mbok balesi piye? Aku MDN ngono. Apa kuwi? Diun. Lho, Wah, pinter. Wis Ya, mudeng e Tak bahasamu. balas ini to. TSSL aku. Apa? Tak susul aku. Weh. Terus mbok Apa piye, balesi meneh ora get. Tak balesi. Piye nekmu balesi? EMH. Apa kuwi? Moh aku. Lho. Yo, tak balas ini no. Piye? AKNKL aku. Apa? Aku ngengkel. Ngono ki ya sik peksa mbok ladeni. Tak balesi neh. Piye? KRP. Apa? Karepmu aku. Lho. Terakhir aku WA aku wis. Piye? DMTM aku. Apa kuwi? Di matamu aku ya. Aku ora trimo. Lah terus mbok loke piye? TLK. Apa kuwi? Telek aku. Syukur kowe. Tak balas ini kok. Piye kuwi? Iya aku no. Apa kuwi? Iya aku. Telek sakmene lek ngeden ra ya kangelan to kok. Singgung krom Mas Klitik. Ngurung ngono kuwi kadang. Oke. Gak toprak men nggih. Siap. Rumangsane Telek. pajak nih Telek. apa. Telek sakmene iki wis bruture sepiro. Aku dadi wong ndek malah penak rumasane. Heh. Rungokno dadi wong Kowe ndek. nyusul aku nyapa? Kowe nyusul telek nyapa kowe? Ora. Kowe disusul telek mergo brutule iki. Oh, iso kok bleset terus. Aku dadi wong ndek malah Iya, iya, penak kok iso. apa-apa. Misalnya nek bencana alam lho. Kok iso ngono, Nduk? Enek angin langsung bablas rak sing dhuwur. Ndek aman. Udah Bledek, bledek. Arek nyalon kae sing jenenge apa kae? Tentara kae sing merayap ke lho. Nggih. Aku arek ngene kok cengeng banget aku lho. Tahu merayap kok ya. Piye? Tak delok kondur malah kayak tekek. Ayo blutek kowe iki ngawur kok iso. Ben Coba deh. tak terima-no. Sabar, wong wedok kuwi kudu Aduh, jembar. Aja Jembar. gampang nesu. Wong Yo. lanang ya ngono kuwi. Lah iya, ngono kuwi wong lanang ki ngono kuwi. Bes. Lam lam tilam Paraji iwatan Paku lingan Kata-kata romantis, ayo. Kata-kata romantis. Biasem. Nah. Piye Kakang Mas Diamput? Kakang Mas Anu aku golekno sing rada apik wae ya. Aku ketok ora pas ini. Iki apik. Kepiye? Sesuk ceten apik. dicat lo Wah, tembok. apik-apik lek kuwi. Jare wong seneng. Wong seneng kae ora. Ya seneng nih kata-katane iki ora kok terus diamput ngono kuwi. Ngono nek wong kene misal kadung seneng, wah kowe diancuk kapan aku kok diamput iki ngono lho. Seneng ngakrab banget, Pak. Ganteng tenan diamput rupamem ngono. Iya seneng aku. Iya ta. Ngono lho. Ngene ya diancuk. Kowe iki masuk suwi aku greget lho, Sok. Gak oleh. Jane wis ora itu lho ngono kuwi. Gak boleh. Aku wis Gak boleh. belajar apik-apik lho diajeng. Iya iya. Ya ngono kuwi polah ngono kuwi. Obah saithik diajeng coba, obah saithik. Ngono kuwi kok nyawang ngisor raiku lho ning kene. Loh, lah iya. Kok kemengisoren to? Tak goleki raiku renek. Aku aduh ndi kowe tenan. Wah goleki rai aku. Oh raiku ning kene kok ning kono. Lah aku Iki lho raiku. Iya iya. Iki rai lo.
Kok ra ilok. Disawang. Kowe arep ganti opo? Tanganmu lho ndi? Kata-kata indah untukku lho Kakang Mas. Diajeng. Iya. Bengi iki yen rumangsamu nyawang kahanan ning lapangan ngampel kaya ngopo Diajeng? Biasa nanti Ya rame ngono lho kok biasa. warga masyarakat kene guyub rukune wis terjamin. Wis idi. Jamin apa to? Siti. Siti mbakku. Senajan to bengi iki katon rame, ning kanggiku sih katon sepi. Lho, mergane ngopo Kakang Mas? Mergo kowe adoh saka atiku. Nanging yen kowe cedhak sakjroning atiku katon rame. Alah, tangkeme. Yai, Siswa budaya tenan lek iki. Pripun Kakang Mas? yang nganti bleset anggonmu lelati pun kakang ora bakal tindak ana ngendi-ngendi nanging pun kakang bakal golek lelipur liyane Yai. Ora rasa sumelang kula bakal ngadosi napa ingkang dados panyuwun panjenengan lho Kakang Mas. Panjenengan menika piye ingkang tansah kula tresnani santen lan turun ndaken lho Kakang Mas menika ampun. Kowe kok kentekan ambekane piye to iki? Nek omongke gawe jeda nggo spasi. Ya karepku ngono. Banget kudu ngetok Yai. apa sing dadi. Piye Kakang? Sineksenan bemilan langit. Iya Kakang. Cumuduling lintang lan srengenge. Ngomong kok keselek untu. Assalamualaikum. Wala daya. Waalaikumsalam Ini nggih. apa to? Dawuh Mas. Kula badhe madosi ingkang garwa. Lho, sinten menika? Nggih. Lho, diajeng Sri Tanjung. Nggih. Lho, lah kenging menapa? Menika dinane Selasa wayah sok mekar menika. Oh, Ora iki bojomu geseh aku. meneh iki, geseh iki, geseh iki. Bang Mekar. Geseh iki. Aku ora tau Lha iki ngono toprak kuwi. urusane karo Mekar ki ya ngopo kok iso? Tenan lho Mas, aku ora tau urusan karo Bang Mekar, mung karo Mendreng tok kok. Cara yen bojomu pelanggan Mekar kowe. Kok iso? Iki rasa Mekar wis Mekar dhewe iso. Sok. Kok dadi Mekar kok dikom Gandese. Ya. tenane. Ya. Luwese. Alah cangkemmu ngomong. Ngomong tenan Aku ora aku. sosok deg-degan aku. Aku lek seneng ngono kuwi lho, tenan ora Ora kok. apa-apa. Senajan to kowe kasar sithik ning kanggiku kasar omonganmu ning halus atimu Nah, Dad. karepku ngono lho. Aku gak iso ngungkapke apa sing dadi kata-kataku ngono. Kata-kata. Iya. Lah iya. Coba bukaan sithik ya Cai. Lho. Kowe ngejak main apa? Patengane. Bocah ki ra ngerti roman, Mas. Bukaan Dijelaske. sithik ki bukaan rasamu, tresnamu kanggo aku, omonganmu. Ora kok buka terus main apa, Kekasaran. Bang. Bahasamu kekasaran. Loh, kok Ketoprak kok buka. Lho mbok menawa Kowe iki lho. iki. Sok. Ayo, aku ya melu delok. Loh. Kok melu ndelok piye kok iso? Itu buka. Oh, I'm leset ngono. Pancen kabeh lho. Kandese luwese aduh nimas paket Entuk lho. oh dari Kowe kaya MUA nek ngono kuwi. Saya dari sales aplikasi Ladalah. Lazada. Lazada lek sing teko cocok lek ora cocok dibuka Ladalah. Kaya Lazada lah MUA. iya. MUA. kene lho kowe iki rasan dadak goleki ukara liya kene sampean kene Ngene. Sing gawe-gawe. Mas Duduk kene sampean Apa kon banyak lho, Pak. kene wis jan rasan gowo iki kok meleset kene kowe iki sangel mikir sana Dadi apa? ndak pundhutke kursi Lho, Apik. coba kowe lenggah kene ya Dad aku Iya, udah no. kene. ndak Romantis gandrung saya iki. kepek Madhep nanti. wah sing apik ya madhep rono Iki diganti kursi pantai ngene aja lah. lah kok kursi pantai kursi tamu kok kursi pantai Kursine ngono aja tak. kursi ning tamu gunung Mepo. apa kayak kursi pantai barang kok iso ngono ayo kayak Aku lho kene tenan iki. Aku kasih mending bayangne aku mulai sesuk mau dadi kursi pantai aku wis. iki sesuk mulai wayang mesti anu Papa Cahyo ayo ndang dadi kursi pantai diajeng coba lenggah kono diajeng Gak sida kursi pantai.
Ngono. Aku lenggah kene. Iya, iya. Coba lenggah kono ya, Dak. Rada ngisor sithik gak gedok. Oh, sik. Yen kursimu kurang mudhun iki nek setelane, soalnya iki Ya, kursi ya. otomatis. Disetel dhisik no ben Laku. penak lah. Iku. Otomatis ya. Otomatis. Wah, elok kuwi ya. Apik kuwi modern kuwi. Lenggah ya diajeng. Aku ya pengen ngerti tombole ana ngendi. Rasa mbok goleki. Kok nek sewayah-wayah panjenengan repot, aku iso nyetel iya, dhewe iya. ngono. Oh ya diajeng ya ya. Anu ya, tombolku tak ketakne ya. Jang, kok nek kabeh-kabeh dolanan tombol kursiku rusak. Wis sapa-sapa ya. Lungguh kene. Ya, kursine tenang kursine. Tenan apa ora? Nggih, lenggah. Tenang Kok kursine. gatel? Boten. Iki ndak pundhut ki asli. Asli. Iki sing gawe racikane saka home industry. Apa to? Tenan ya. Saka omahan ora dudu saka toko. Ya. Tanganku ngene. Ayo biasa wae wong kuwi ora nyapo-nyapo. Aku wedi nek Kurang gatel. dhuwur ta diajeng. Mboten pun sak manten mawon. Aduh lah kok enak. Penak ya diajeng. Ayune. Sik kuwi kurang dhuwur sithik mesake. Kurang dhuwur, kurang dhuwur. Sithik. Tel. Aduh. Kursine keri. Iya ta. Oh, kursi kok bisa coba muni keri. lenggah kono diajeng karo pun kakang. Diajeng ana kene, pun kakang ana sisih tengenmu ya diajeng. Oke, sing tak setel ngono ya weh. Ayune luase aduh nimas. Rodorana diajeng. Kursiku iso joget. Ningku aduh sik diajeng. Pripun Kakang? Kursimu katon ora beres iki. Lah kok saged menika pun sampun kula simpun kula setel. Iki yen kursimu rada ndoyong ki ora apik sampean rono. Kula mriki. Coba tak songkoke delok wae ya. Nah, Aduh, Kakang, panjenengan kados mekaten panjenengan sangka kok muni mak terus. Aduh. Wis lah. gen ora ndoyong. Engko yen dilenggahi wong loro ben kuat. Kok ngeten? Lah kok bentu ngono Kakang Mas. Ayo, lenggah kono diajeng lenggah kono ya itu. Apik bentuke Kakang Mas. Ayo kene. Iki oleh omong apa aku? Nyapa? Oleh omong apa ora? Omong kok. Untuk omong to. Kok mbok omong kursi ra oleh omong kok. Lah iya. Lah, aja mbok pas nendok kujo iki. Kursi kok dadak ngesaki ndok nyapa. Ndoke aja disaki meng dimak-amah nyapa kok mok saki. Ndelok. Nek. Sesuk bukasi aja lali lho ya, mulai. Ya, bagaimana kursi pantainya? Aku malah lagi ngonane lho kok dadi bleduk. Ning kuning lancir kuning kinawa liyan. Apa bener Kang dadi omongmu aku lencer kuning nemu piring ngono ka? Nemu giring. Lemu giring kok nemu piring. Lah aku seneng-seneng ngene. Lencir kuning nemu mangkok. giring kalau nemu giring. Tak kompo iki, Mas. Kandese luwese aduh nimas inten-intenipun kakang dewe jajan wis wani tumindak sending. Wah, Boten Kakang Mas. Kula mboten tumindak sending. Ing papan kene pun kakang kapapak sabergadyaning para prajurit yen kowe wis tumindak sending. Kakang Mas. Ngomong apa aku? Kula mboten tumindak sending bateng panjenengan terus kula menika ketemu sing dadet bateng panjenengan. Sri Tanjung. Arep muni serigala ya lho. Sri Tanjung. Pripun? Apa? Apa to? Buat jejere kan. Iya to? Asem nang diloloh Tanjung kok Sri Uning. Sri Uning. Ing papan kene Gusti Prabu Sadikromo wis tumenthok ning Taman Kaputren.
Yo gene kowe gawe wirang pun Kakang. Pendah opo wirang sing dak tampa? Boten Kakang Mas, kula boten tumindak ingkang dipun panjenengan dakwa dhateng kula menika. Sepisan maneh dak takoni. Inggih Kakang Mas. Kowe tumindak setting opo? Boten Kakang Mas. Piye? Boten. Kowe ora tumindak setting. Dramun ndi to, Mas? Lah malah mangan telo. Yo ngene dres lho iso ngentekki telo sak mnumbane wis ya. Nah. Des ngene lho kok iso malah Mas. Des terus aku nanti. Lho kowe terus waduh wonten menapa kan Mas? Iya. Jelanjung. Sepisan maneh ndak takoni kowe tumindak setting wae. Boten menika Piye? Kang Mas, boten. Kowe ora tumindak setting. Aduh. Tuh, aduh ning ngesor kene lho. Baleni nek. Kowe tumindak setting opo? Aduh. Nuwun duka Kang Mas. Nuwun duka Kakang Mas. Jelanjung. Mingkang panjenengan tawa dhateng kula menika boten leres. Mbak belani golek tumbale praja Mas, telung plengkuk kula telung gelung. Kepara nyata kowe malah sinisian marang Gusti Prabu Selatika. Boten menika namung SMS-an mawon. Dados boten tenanan kula boten dados nate panggih kalih panjenengan Islam. Kowe aja karo kowe. Yen menawa kowe goro bakal ndak pidana kowe. Aduh Kakang Mas, kula boten goroh. Menawi mengke kula goroh, kula sagah napa menika napa ingkang dados bebentu dhateng kula. Nanging kula boten goroh saestu dhateng panjenengan Kakang Mas. Biyong Ban, Ketoprak apik niki. Biyong Ban. Siswa budaya. Ya budaya. Nggih. Termasuk kaya Pak Tris. Lho nggih. Ya Pak. Menawa kabeh sing mangerteni sak leker Iya. gedhonge ning Taman Kaputen. Nggih. Ora ana liya kejaba Biyong Ban. Anu gaya baru ketoprak gaya Yen baru. menawa kowe ora gelem kok Lho nggih no. Siswa budaya Jadi malam minggu penontonnya penuh. Nah, medium ben Ojo main nganti. ning Fatimah, caruban nate main ning ngriki. Ayo Siswa kowe. budaya. Sak wayah-wayah. Penontonnya walah luar. Mikul ketoprak tenan iki. Plane dhewe niku. Tolong biyen seneng lakon. Nek jagongan lungguh kursi pantai lho. Jati kene ngetoprak api-api kok iso malah ndabrus dhewe. Merespon ngelem kok Iki ngelem. ora merespone ganggu konsentrasi. Ganggu wedik kowe. Sampeyan niku lho. Aku ora ngopo-ngopo Lah kalau menang sampean takok ya Ngejak omongi kowe. jenengan niku sing nekoki niku. Ora aku ora. Kula lho pun menang wau. Aku nakoki kan lire. Ya tapi kan kula nggih nyauri. Kowe ora Oke kula menang dikira ora pripun. Banter ya ram coba Mas, banter. Mas. Iki sida main ora toprake. Sakarepmu. Loh. Iki tak terusne karo Diajeng Sri Tanjung kok malah geger dhewe. Ayo kono lek peran. Gandhengi Sri Tanjung. Bogi Biyong Ban. Ban. Mban. Ora kreatif. Ya. Panjenengan ki ya malah ngono. Kudune nek masak ngono dirembug bareng-bareng ora kok malah ngurusi mban karo sing penonton mau. Kudune panjenengan ngurusi masalah babakan iki. Ora kok malah kaya ngono kuwi kudune panjenengan ki percaya marang aku. Kowe aja kakek gunem kowe. Yen nganti kowe kaken gunem kaken kondo pendah apa kowe bisa menehi pawangsulan sing becik. Jinajung Kadalem menika kula Kakang Mas. yen menawa kowe ora kondo bloko Biyong Ban sing Biyong mangerteni ana ing Mara papan. gage tulungan aku Biyong Ban. Mara gage wangsulana. Dadi apa to jen? Biyong bane cacik ya ya. Lah kok kaya mie bakul cemoe iki mau to. Biyong Ban. Wonten dawuh. Kaya mimin. Kowe kondo yen menawa bendaramu putri wis tumindak setting. Kula menika minangka dados saksi wonten ing dalam kepatihan satosipun menapa ingkang dipun aturaken Gusti Putri menika leres Gusti Pate. Gusti Putri menika mboten tidak setting. Kula menika dados sabdi wonten dalam kepatihan. Sakit raos sing malah kula menika ngabdi. Kula ngabdi sampun dangu Gusti Pate. Yen ngerti sakit raos sing malah kakek lambe kowe. Kok iso Biyong omongnya gentenan ora mbonteke dhewe. Kondo sing prasaja alon-alon bene menika percaya karo aku. Banter ya. Sinajung. Dawuh katimbalan Kakang. Ayo, kaki kowe kondo bloko. Menawi panjenengan mboten pitados kalian kula kapejono kula. Menika nanging ane tak WA ya iki ya. Ya omongnya sing toprak tenan ngono. nanging kula menika mboten tumindak setting dhateng panjenengan menika kula estu dhateng panjenengan lho Kakang Mas. Menawi
menawi panjenengan mejahi dhateng kula menika gadhahi apa sing pawelik mbok menawi mengke kula tumindak goroh ateges getih apa jenenge ludira kula menika nggondo arus nanging menawi kula mboten goroh ludira kula menika arum Kakang Mas. Kowe kandha yen ludira manggondo arum ateges kowe ora tumindak sedhek. Inggih Kakang Mas. Ndangao si Tanjung. Ndangao. Ing papan kene ora bakal meni pangapura marang kowe. Kakang Mas, menika kula estu boten tumindak goroh lho. Tinimbang kowe nyepet-nyepet ning papan kene, waspadakno si Tanjung. Luwe becik kowe suwikir. Ais. Alhamdulillah. Kapuk lho. Nangis kok iso alhamdulillah. Mati omong. Tega. Tega. Yo gini aku ora tega. Jangan sampun tega karo kok. Nanging karo aku wis tega mentolo. Gusti Putri mboten sendik. Kowe meneh sabilo. Kula matur bloko Gusti Pak. Dak ketok ki nyawamu kok, Aduh. Ayo suwikir. Suwikir. Lara lho. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhamu dajeng si Tanjung. Dirubung lalere nyampe. Mana wong mati rubung laler masih batang mulu. Belok si Tanjung. Duh, dajeng si Tanjung. Mumet tenan ndas. Oke, ini kuwi tukane pati dajeng si Tanjung. Klato aku mateni kowe. Ora. Jebul diramang gonto arum. Kula sampun matur dhumateng panjenengan. Biung ban ayo njaluk utawa nyuwun pengadilan dirukti bebarengan Biung. Mboten saged. Sakit langsung mana kula. Kedadian kaya makin ayu bareng-bareng dirukti Biung ban. Embano manja. Biung ban Sakit. Biung ban. Ayo dirukti bebarengan. Luktirane karo aku anggondo arum. Mboten saged. Kowe apa ora ngerti Biung ban? Oh, matane. Wah, untung aku siap setan ngono ndas kula remuk neh to ngene iki. Karo aku itu Kaya tiba ndas orang Mario ninggal ngono sakane wedhe. Aduh. karo aku wis tumekani pati. Setanku ngene. Ya wis ngono wae ya. Menika betul ingkang kula tresnani. Letak rene, Dok, letak rene. Lah, ndas mumet. Sakit betul sakit yang kita mati. Sakit tangan kula. Aja es. Aduh. Kuwitiku. Kira mati lho. Ku salah opo? Ban, kira mati lho. Ketok. Aduh, dioban Sing kula cukup. mati. Ngatol. Aduh. Tuse pisan kas. Sik urung mati lho. Nak tak gedhe ndase. Gede kelele. Pun Mas, wis. Niki sarene wayange telu. Sing mati loro bayarane kula pek dhewe mawon. Ra iso didum. Sik urip. Apa kok iso mbok tak tutui. Ayo. Asem iso. Mbak Eka, Baik mawon kene. iki enten pamundhut gelo. Mumpung mau pelok to? Lah, nggih, Pak. Nah, gelo. Nggih. Iki pas, Dok, tak bawani pelok ya Oh iya, pas. oh, pas. Ini ra sanggit ini angel iki. Apa? Makasih Ra sanggit ini angel. Nah iya. Nggo, Pak. Lagune apa nyon negun. Gelo. Yo terus nyambung iki lho kok iso. Gelo, iya. Kagem gelok iki, Gus. Gelo, Siap, nggih. siap. Yuk siap. langsung kalih menika grup napa jenenge? Oh, apa ta? Hadroh Madangkara. Ayo. Padang karo. Maka Cak, gelo katur dening Mbak Eka uget-uget. Yo.